caipuk balung ana lo caimuk ae oh ah jos oh ayo lo Mas Dingko sing saking saka lelajan sendang oh ayo saanane metundang barangane prajurit mula padha sing ati-ati ya Nyutirta Putra oh rosa oh as suh ayo lo Mas Ipung gelang alit tinggal diaturke asa ayo yo hae yo
kok banget temen-temen tata loro ki karo aku sia-sia. Iyo wi. Padha. Luwi bete paten lono timbang bepisan mring dia kang sulistya karep wangi samudana marang kula warga garwa lan putra lewat ginjanging alismu kawasa angkatan rasane atiku senadyan wis lingsir yoswaku aku isih mampu ngladeni salahmu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduka animpo jiwa raga aku kok urung kahormatan mambruk rupa nganti pindho urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne omah sak mobile kowe apa wae nadyan sesidheman mesti kasembadan mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung hajripo siwa ragaku kok kerang kehormatan mamprong rogo hanya bisa Ayo. Oh, Prabu Celeng Cara Senggi. Oh. Usah. Apa nih kok kagem juru lampu linting persiapan. Juru lampu linting persiapan untuk nanti malam. Ayo barengan ndang tokno tut. Lampu linting ndang dipasang, Bro. Jajali. Oh. Amo jaya ngrata lho iki. Ayo lo. Ning mbok kembar. Bar iki ning mbok kembar, Tut. Utut Losman dower tak tri jotos-jotosan ning mbok kembar. Lar ngono. Ayo. Dik Doyok matur sembah nuwun. Dik Dimas. Ingkang sampun rawuh wonten sonten menika. Ayo. Iyo. Wah. Oh. Iya.
Nggih matur suwun rawuhipun Mas Joyo kalian Dik Dimas Jabrik. Oh. Ayo lo gayuk bar bar iki bar ya wayangan lo apa ayo lo Pak Yoto nah Pak Yoto jane ya slowek bukan menjadi Pak Yoto iya oka oh wah barangane anyar ayo ayo dadi selamat ki lajan iki wae coba ngono cacahe selamat wayangan to Cak wayange rung ditata ayo gamelane lho ayo lo Mas Ipuk persiapan Mas Ipuk bakule gamelan oh lalu diatur bunging panuwun menika dumateng Aila Audio ingkang paling support kerja samanipun wonten sonten mriku iya oh lalu gipun kesupen mangke jalu dulur-dulur bakal kalipun Deli Krikit Purwo wonten di Marsali dan juga kawan-kawan oh Hosa ae oh ae oh lo ye lah aku rak wis kandha persiapan Mas Ipuk gonge ya teko Hosa ae ayo lutut pun titi wancine kepareng kawula nyuwun pamit wonten pahargyan sonten punika lambi abang pancane lagi lambi abang ya pancen mantesi ono apa piye ala ngono kuwi ai oh mecahke klopo ayo ayo lah Mas Bu jos ayo lah Pak Putut panjenengan awake nyuwun Bali aja lali ning jembatan kembar kono lho ning kono cedhek padha-padha muli aku ngulon ngalor ngetan ayo iya ae
oh ah oh kok sik to aku tak ya bar iki dhisik to ah asik yuk lo oh ayo bapak aku enggal diteli bali aku yoga enggal nyuwun pamit kon nikah nang sonten mriko diatur gunging panuwun menika sepeda malih dumateng malipun Bapak Surata telasan Ibu Suhartin kepareng kang kagungan namung gugati Kang Priya utawi Kang Putra Tirta Wijahyana Esa pikantuk dening Indang Lopi Tupi Rahayu kepareng satur menika nyuwun pamit saged panggihan wonten ing sanes wedal sampun purna kiaran sonten punika lilekna nyuwun pamit prawarga sedaya jaranan Tirta Putra amung kasih pagelaran sugeng perpisahan mugi pinanggih malih Aila Audio matur sembah nuwun lan ugi menika Narotama live streaming matur sembah nuwun paripurna atur kianan punika lilekna nyuwun pamit prawarga sedaya jaranan Tirta Putra amung ngasih pagelaran sugeng perpisahan mugi pinanggih malih Alia Aila Audio matur sembah nuwun kanca-kanca YouTuber ngaturaken atur gunging panuwun. Agur kalam saking kawula asesanti tansah manggya bagya mulya Tirta Putra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.